Nggih. Niki digarap gagrag tayub napa campur sari Bapak Kasmin? Campur sari. Iya. Oh nggih siap. Semoga Bapak Kasmin. Semoga Pak. Neng omah wis ora krasan. Ayo, Duk. Keluyuran anggele sing tak sayang. Mubeng miberangken kunggoleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman yen nganti liya kang nyayang. Kleyang tak sawang mencelok ning ngepan. Kekancangan tarindit saka kateban. Sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan. Ilakae tak suwek udang kuning agawe pikirku komeng. Seret tirang tak sawang tambah manis. Ibu bunga yen kelakon nyanding slirane. Ora bakal atiku kekiwang liyan. Yen si podang andudut ati kepranan. Ora mendo atiku sansaya ndedra. Tak sranani sun piket kulut ning bendo. Singa karya mendut audio. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miberangken aku goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman yen nganti liya kang nyayang. Leyang tak sawang mencone. Kekancangan tarindit saka kateban. Sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan. Ilakae tak suwen mbok aja ngeceh. Udang kuning agawe pikirku komeng. Seret tirang tak sawang tambah manis. Ati bunga, Duk. Bunga yen lakon nyanding slirane. Ora bakal atiku kekiwang liyan. Yen si podang andudut ati kepranan.
ora benda atiku san saya datera tak sanani sun pikat pulut ne bendo. Ya, Nggih, podang sampun kuning katuran podang sampun katuran kuning. ring